Ala tak mulai dasar rek mumpung gurung ana wong rene, garapan selak dijoko. Wong balak-balik rene gak kober jahit. Liyane wong dijak gibah hae. Wis lak mari ngene wonge teko. Ya, wis kinggo nang mari nang wonge dijoko karo wonge. Assalamualaikum, Mbak Sri. Waalaikumsalam. Lido kae di batin wis teko. Ngene iki lak ya ora kober motong meneh. Medak maneh. Ane iki kok kae iki dijak gibah. Assalamualaikum, Mbak Sri. Waalaikumsalam. Napa? Motong apean? Iya, iki lho motong. Sido latihan Banjari ta? Engko ta? Ya sido lah latihan. Apa Gak apa-apa. Nek iso melok kabeh ta wong-wong. Kira-kira. Teko kabeh maksudku. Koyokane yo iku gak teko. Apa?